Aras-arasen metu ka omah, mager tenan aku dino iki mang, guys. Yo wis akhire ning kulkas tak ubek-ubek. Alhamdulillah jek enek sosis karo nugget. Yo langsung digayae, iki tak siapne bumbune ngene iki. Terus lanjut tak goreng, bar ngono terus tak ulek, tak tambah uyah karo gulane pisan ben penak le ngulek. Terus lanjut tak tumis meneh, bar kuwi terus tak tambahi banyu sithik. Nah, terus tak cemplungi jagung karo tomat. Iki mang jagunge kok nemu yo karek siji. Oke, terus lanjut tak cemplungne sosise sing wis tak pecah-pecahi belah-belah ngene iki lho, guys. Nah, terus tak paringi kecap. Iki aku kan senengane sing akeh kecape. Terus dicek rasa kurang asin opo ora. Nah, iki wis dadi, guys. Ngene iki lho, iki mau mbuh apa ya jenenge. Pokoke sosis tak masak ngene. Masih omek ngene iki ya enak lho, guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.